kaya apa? Wah! Hut! Gedhe kok kaya ngene. Kowe apa kaya dirumulan nang ngarep gelut karo aku? Ora. Lah kok jeremen? Ora masalah jereh. Nek aku nganti prakara sampean aku dosa. Dosa, beh. Dosa. Terus karepmu sing santai. Sing santai rasa gelutan karo ponakane dhewe. Wah, kowe ngerti aku sejatiane aku ya ngerti to ya. Sampeyan tak gawe-gawekne aja kuwatir. Kana sing wong petita-petit itu tak jarake. Engko kaya apa dadene aku pengen aku seneng karo wong Mandura nek nesu. Kaya apa nesune wong Mandura dina iki kaya apa? Waduh. Katiwasan, Dik. Aku kalah, Dik. Piye? Hah? Aku kalah, Dik. Kowe sadra kang kondang kaluka, paribasa sumuk tu mbok demekake kulite manungsa mesti mati. Arep piye-piye aku kalah pawaan. Begitu aku tantem-tantem des tak serkel tak te jebredes. Te atas te bawah jebres. Lha kok saka ngene? Anpan nak buaya dia. Aku sing nglatihke Pak Mas Edi. Mulane basa TB Srekledes. Aku ngerti. Kowe wong satya apa gawe jenaji kawijayanmu. Nek didek dodoku terus aku menggah-menggah. Arep ngrapal kuwi kok terus piye? Ora iso ngrapal. Lah terus ditekek guluku dene gedhe sakmu ngawakku sak pawan kene. Jarine kondang kalau arep kondang kuwi dhisik nek aku kene kesempatan. Lah begitu aku diantem jedet aku geblok terus diteki tenggakku. Masa kaya ngono kuwi? Iya. Lah kowe iku sungutmu ora mbok obah, sungutku turu. Kahanan kaya ngono sungut turu. Kuwi delok kahanane dhisik. Nek longgar mesti sungutku modot bedunduk. Malah sing gawe gelone atiku mung siji, Dik. Piye? Ayo aja mung kowe. Bule kae kon mara rene. Omongin duwe senjata sing kondang kalaka. Tak nggone srunggat kampi. Muni ngono, kebarak tetep bajingan kowe.